Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hafid Rizky Nurrahman saking kelas 12 MIPA 4 absen 18. Kula badhe maos geguritan ingkang irah-irahane dunia mung sementara. Dunia mung sementara dening Hafid Rizky Nurrahman. Wong urip mesti bakal mati, ora ana sing abadi. Amarga urip iku mung sedhela. Ibarate wong Jawa kuwi, wong urip mung mampir ngombe. Senajan urip sedhela, kita kudu nyiapke amal kesaenan lan kabecikan. Mayuh kita berbanyak amal kebecikan supados langgeng ing dunia lan akhirat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.